kemauan itu kawan yang kawan yang mau kanggo gladi ya tolong aku jengkel aku mau dikandani gak kena saya ya di sini ya teman-teman ya, kemarin yang sempat heboh itu ya, ular yang menampaki warga itu ya, keluarnya itu mesti habis asar ya setelah adzan. Nah ini kan? Ya ini ketepaan kita memang nunggu waktunya ya, setelah habis asar biasanya itu muncul di sini, tapi ularnya itu memang banyak sekali, entah itu satu keturunan atau gimana itu ya. Ada yang hijau apa nih? Apa? Ular? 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 Ini garut ya? Ini nanti ini sih? Lu, asli gede gede. Ayo. Ular apa nek kuning ini ya? Iki koyo ular Jerman ini kan. Masa ono ular kuning iki? Iya. Ketok apaan? Lu sakmu gede ne. Lu. Aku mana gede. Lu. Nene. Iki gede ne. Ular kok ngene kok. Asli gede iki, asli gede iki. Lu. Ya, gede iki. Lu. Wah, iku kali ya gue ya. Kali ya. Iki kali. Arek cilik mangkok murung-murungi. Takon. Takon. Enak di tadi. Lah kok menang di? Kan wong ngapa? Mancing. Yo hati-hati. Ambek sapa menang? Ijen. Ijen. Yo hati-hati lek mancing kali. Lek mangkok moro-rono uleh mang yo apa ngono ae. Heh. Kaget lek. Iku mung mlekmu garanti, mung garanti rono ta? Nggih. Lho, sing ana masih mung ta? Moso. Lho, ijo ae. Lho, timbang aku mana? Lho. Gerak-genai lu. Kok kena nang lu ne yo. Ojo-ojo gerak-genai ro. Gerak-genai. Lu. Ojo maju-maju, ojo maju-maju. Awas lu. Cekrong awas, Mbak. Apa iku? Lu asu gede rek nek rek. Aku pun nakon hari cilik manggang. Iya. Nakon hari cilik manggang. Ya bapak ulun cek nyengkre. Bapak wis manggang. Apa bahaya rek iku rek nek diano rek. Oke, ini kali ini. Le, Kang. Nang jarek iki mang. Le. Kano. Le. Lu arek mau sok gak ono. Le. Eh, kene lho nancing-nancing nang ndi? Jeneng lho ambek sapa? Hati-hati rek amene iku. Lah iya. Amene tak mancing gawe opo sih katene? Gawe opo katene? Kemam. Wah, gawe iwak. Iya. Nang mancing kali gunung. Ono. Akeh iwak ta? Kata. Si terus si. Wah, kok iso ijen lho. Hati-hati kamu itu. Hati-hati nemen iku. Arek. Oke, awas. Kamu ijen ta? Wah, jelasin nyene nok kene nang kene rek. Lho kan, ijen kali ini lho kan. Gune kok ngene kan iki jelas habitate ula iki kan. Oke nene ae. Sampeyan mang muni nek asar-asar ula metu kan ya. Iya. Iso pas marono adan iso ula metu ae jane. Astagfirullah. Mancing kok ngene serem e ijen e lek kali ne lho omah piye. Ya sih jelas sih. Banyune bening. Iya jane lho kok ngene medeni kan. Medeni iki jane. Iki tempat ikan emang. Iya ta. Oh, kalau tempatnya banyak ikan berarti banyak ular yang datang ya kan. Iya. Soalnya memakan ikan itu tadi mungkin ya. Iya, tujuannya ikannya banyak ya pasti banyak ular. Iya. Tempatnya bawah mesti kan kayak gitu loh banyak. Kayaknya nek lokasine apiknya nih ya. Lokasine memang api ya, tapi yo iku mang rek. Kudu hati-hati kan tempat. Waspada teman. Lu yo besar cilik iku mang. Lah yo gak ruwet di teman rek. Gak ngejak bapak nih ta sopo. Berarti mantu kok kono, Dek ya. Kok ini sor kono. Kayak piknik mang. Ya, ya. Mantas kok. Memang lokasi ini memang sangat mendukung sekali ya teman-teman ya. Gone ngecemper nyemak-nyemak ngene iki ya. Bolong-bolong kayak gitu itu banyak gua-gua kecil gitu kan. Iya, itu bisa dipakai sembunyi-sembunyi. Iya, jelas sih memang seperti itu. Itu loh yang paling dalam itu. Bahaya. Ae di anu aku wedi ambar cilik kok malu gopo kabeh ya. Are sing ndi sih kan? Ya sing duwe malu. Tahu tadi kan kayak piknik dia. Oh gitu. Tapi kok jarene mancing tadi itu. Lah iya kayak bawa bekal barang e. Heranku kok gak ambek wong tuane ngono lho maksudku. Pagi. Are sak muno dicolno dhewe iku mangko jane arek ulung ngono iku mang.
bisa muncul ke tempat-tempat yang iya, tidak terduga loh kan, ulang iya, nah ini nih anak-anak kali arek ini kok apa-apa? Oh, ya sekarang aja kalau gitu. Ayo, langsung. Iya. Loh, Kang, iki lho. Iki lho. Loh, ono mana? Ono mana? Ono lho. Lho, sampe gedene, Cek. Iya ta? Ini yo. Iki tunggale mang duduk. Oh, be ono mana? Lu kuantre rek, ulun rek. Ayo. Ya biasa kleset-kleset ngono lho. Kula iki tunggale kok. Iya rek. Mas rek, lho. Jangan-jangan bawa dhewe rek. Lho, lho. Kok ngene rek, ngene rek? Ya Allah, lu sakmene ini gede ini ya. Lain tiga. Ya Allah. Kaki pun awas. Ya ampun. Ya Allah, sakmene gede ini rek. Dadane udah. Dadane itu apa? Kayu apa? Nanti gitu loh. Ini bahaya nih soalnya. Kae ditut nang mlayine nang ndi? Mae ditut nang mlayine nang ndi? Oh, wedi rek nyene. Asli gede iki rek. Asli gede iki. Iki lelet ini. Iya, lelet itu. Enggak itu, tapi lelet berarti makan ya kan. Ayo. Mang rono saiki. Tadi ke mana tadi itu? Rek ono wong arit iku ya. Semata wong iku. Wong garo wong iku. Parang karo ono sakno rek. Wong garo ono ulo. Woi, woi, hei, Pakde. Hei, Pakde ono ulo. Hei, Pak, Pakde. Ono ulo. Sampe ulo apa, Pakde? Ono ulo ngali yo, ono ulo, Pakde. Ngarit ta, Pakde? Sampe ngale, Pakde, ono ulo gede, Pakde. Ono ulo, Pakde. Ada ular Pak di belakang sampai tadi ular kuning. Ya apa sih? Gede kan pancet dilelet sampean kok. Iya. Ngawur ae. Jarine ngono ae ngomongne. Lah iya. Ngomongne jare aku bendine nok kene ono kok gak tau petuk jare. Gak peteng ra ini lho peteng kena srengenge kok soalene nok ngono. Oh. Ayo, ati gak krungu ngomong e. Pakde, ada ular sampean hati-hati. Hati-hati, Pakde. Peteng ra ini. Sampean lu gak wedi teng. Sampean gak wedi ta ambek ula. Aku bendine nok kene gak tau petuk ulo. Sampean gak wedi ta ambek ula. Wedi wong ulo wedi wedi ning poso. Gak wedi ambek ula, ula apa dicari ngono. Iya, bener sing anu wedi ambek sing kuasa, tapi iki yo bahaya. Iya, bahaya. Nah, sampean gak ketek dikandani, Kang. Wis bapa lah, Kang, nek gak ketek dikandani. Eh, ais ngale lho. Aku sing penting wis ngandani ngono tok ae. Pak, sampean gak tau diketoki ulo ta, Pak? Tau sampe gak apa-apa uloe. Uloe gak apa-apa. Uloe gak apa-apa, ngene ngetok sampean ya apa-apa kan. Iki yo lek ulo cilik iku lho gedhe, Kang. Bahaya lho, Kang. Hati-hati lho sampean niku, tak kandhani tok lho, Kang. Ih, wong gak kaget belas ya wong. Ditinggal rene wis. Ya, Pak. Oke, Pakde. Sampun ya. Pakde. Anu lho, kali kok sini lho. Kandhane awas. Awasan gak lho. Kono. Ya apa rek? Rek. Mau dipelan mbek ulo ae. Ulo kok ngono gedhe ne. Sik yo, ngene lho. Nek dikandani. Angel-angel. Oh, angel dikandani. Wong padahal kene kan tujuane ngelingno kan ya. Kita ini ngene rumput nang kene tok nyene. Iya, maksudnya iku ngomongnya itu lho, Kang. Maksudnya ngomongnya itu. Takut-takut kok sama ular, takut sama sing kuasa aja ini. Iya bener memang, cuman kan ular itu kan bahaya kan. Gak sesuai dengan tupoksinya itu. Wong bahas ulo, kok bahas pangeran. Nah, makanya itu. Kita ini tadi kan tujuannya mengingatkan gitu loh. Loh, ada yang teriak-teriak ya? Apa? Loh, wong ilang kan untuk ini. Nanti mau ngarit, Mang. Loh, Kang, kurang-kurangnya, Kang. Wong iku lasing tekan dane mang gak kene mang. Iya, wong iku ngarit mang lho iki. Rusak mulut wong iki. Ya opo iku? Ditulungi ta ya opo iki? Aku kawani. Kawani, kawani apa ngono? Ganggo gladi ya. Derek rek. Lho tulung-tulung. Wah, dicicit ta. Jengkel aku. Nang kono kok. Sak norek masih ngono. Kene. Wah, aku jengkel aku mau dikandani gak kene. Dikandani gak kene saiki dibulet temenan kok.
kaki apa itu? Terus ya ampun lho. Kaki apa itu? Dibulut itu kan? Dibulut itu lho. Apa-apa? Apa itu? Kang, udah ada kang, Gak ada kang? Udah ada mas. Gak bisa itu ada jalur nih. Lho, gede ini itu. Lho, iya tak? Iya, iya. Karena si kiri bang. Lho, sampai gulung-gulung bang. Lho, Melayu ya, Melayu. Udah ada Melayu. Lho, gede lho. Ya Allah, kok ngorek. Lho, Melayu ya kiri. Lho, waduh. Ya apa ya? Diwangi mang kok. Wong Melayu rene wong mang. Waduh. Eh, gak dianu lah. Sering bantu. Jangan sampai ini. Di mana ini? Ngeremehkan ketika diingatkan.